Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Apa to? Nyapa to? Nyapa lho kok. Iki aku macane awal kok telek iki lho. Enek wong Nesul. salah kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Mau jenenge pelangen nyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang lho kok. Oh, pengen joget. Kudune Nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Yo kudune ngono joget le tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone tam gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo. Yo, Nan, kendangono. Jangan ada. Yo. Wes enak. Bosek tak sabar. Dah. Terus, yo. Ah. Adalah. Oh. Iki enek awak iki. Awala. Apik ya. Apik. Kaya dulu-dulu. Mas, apa? Sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Apa to? Sing kaya biasane ngono lho. Modele kuwi kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugi. Ayo. Oke, Mangga. Ayo buka celuk, Ndak Ayu. Mangga Podang langsung. kuning. Podang kuning. Mangga, yo. Mangga. Yo, Dek. Esuk awane ngomate ora. Yo ora nang golek ising sayang. Thank you.